Ngono ya yang iya. Ya mula Golkar mencintai budaya utamane wayang kulit. Oh ya. Ya ke-61 ya kebak karo tontonan tuntunan karo tatanan. Kabeh ditata. Tata kramane dienggo unggah ungguhe dienggo wong Jawa aja nganti ilang Jawane. Oh ya. Ngesake dawuh yen ngono mula sembah nuwun lawan panjenengane Bapak Mas Hudi selaku dadi ketua DPD Partai Golkar ing Kabupaten Madiun. Uga iki dirawuhi dening panjenengane Bapak awake dhewe ana ing Madiun. Heeh. Sing wis kuna ketemu wis akrab lawan beliaunya menjadi Bapak Bupati. Ya. Menjadi Bapak Haji Hari Puryanto SHMAK. Oh, yang parang rawuh. Ya. Oh, ngono alhamdulillah aku ya didhawuhi karo Pak Mas Hudi. Ngono setiap tahun insya Allah Partai Golkar akan mengadakan kuwi ulang tahun mesti menggelar wayang kulit tur dipastakne dalange panggah awake dhewe. Wow. Ngono ya sing dawuh Pak Mas Hudi. Pak Mas Hudi paring dawuh ngono nalika tindak ana gubuk-kupon sampean dipatenke tegese dipateni ngono. Ora dipateni ngono ora. Pokoke ditetapkan setiap Golkar ana ing Madiun ki wayangan dalange awake dhewe. Oh, ngono. Sabda Pandhita Raja Ratu sabdaning pimpinane Golkar ana ing Kabupaten Madiun Tan Kena Wolawali pindha kowe Kresna tumetesing Blancang Sekta. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen nganti tahun ngarep kok wayangan Golkar dalange dudu aku, lene apa-apa ora tanggung jawab. Sampe ora. Ayo wis dipatene kok nduk wis dipatenke. Lah ya hak paten Golkar kok ya ya. Wis take dawuh uga bengi iki ya dirawuhi dening Kapolres utawa yang mewakili ana ing Madiun Kota uga Kapolres Kabupaten Madiun utawa yang mewakili Bapak Dandim Madiun uga ketua-ketua partai becik partai PDI, PKB, Demokrat, Gerindra, Nasdem, PKS dan Hanura. Oh ngono ya. Datan kantun dirawuhi Muspika Kecamatan Jiwan. Bapak Camat, Bapak dan Ramil uga Kapolsek yang tidak ketinggalan kuwi kepala desa ana ing Jiwan panjenengane Bapak Widayanto. Oh ngono no. Ya Wah, Pak Wakil Bupati nggih rawuh. Wah, nggih. Sembah nuwun panjenengane Bapak Wakil Bupati nggih rawuh panjenengane Bapak Dr. Purnomo Hadi. Wah, ngono ya. Ya kepareng rawuh. Ya Partai Golkar yang hebat. Wah, ngono. Nyatane selain dari dukungan seluruh warga masyarakat ana ing Madiun sing nyurung saengga panjenengane Bapak Haji Hari Puryanto dadi bupati ana ing Kabupaten Madiun kuwi salah satu yang mendukung kuat adalah Partai Golkar. Oh, ngono ya. Ya yang estake dawuh. Mulai iki sore mau aku orek-orek gawe lagu no. Wah, gawe lagu ya. Mau ning pondokan mau aku orek-orek gawe lagu tak khususke kanggo DPD Golkar Kabupaten Madiun. Oh, ngono Ya Tondo Trisno ya, Tondo Trisno. Lagune apa? Sinom. Sinom mengko dibajutke karo dangdutane. Oh iya. Ya, Tondo Trisnane awake dhewe kelawan Partai Golkar ya yo. Nah, coba. Sing nyuwara aku njaruk suarane sing banter, sing bantas sapa? Tak golekne pesinden sing nomor 3 saka kene, Nduk. Oh, ngono Sapa? Mbak Mayang Anjarsari kuwi primadonane Dwijalaras Indonesia. Ngono, ya. Sajake kok cilik. Kuwi Cik SMP kok, Nduk. SMP sekolah menengah pertama ora, sampun manak pindho. Ya, Nduk, biasane kuwi Burini. Ya, iki genti kowe. Oh, ngono ya. Ya yang Mayang Anjarsari. Nah, ya kuwi cakepane tak tuliske sore mau. Ya. Ya jineman. Digawe jineman. Nah, ya digawe sinom nyamat ngono kae.